gane tumrap para muda besok dadi ate wong kang dipercaya sing becik dienggo dibuang barang sing ana. Kece-kece diwadai takir ya dek yo sawo kece soko kalioso bengi mikir dek esok sore mikir kok yo kebangetan sing dipikir ora rumangsa. Neng bareng ketemu bang bayi ora karuan. Oe ono krumpul dalan luar. Oe yen lorong pecane awan. Kece abang sawo gunung yo dek yo tuku serabi ning kutho Semarang ore pucang dek kok rasane bingung bareng arep rabi biyo rerekan lara. Sama.